Rutinitas nek esuk bolok sarapan wajib sarapan bolok wetenge ben ora kempruk bolok kerjane ben semangat ngono ora masuk angin ning gawean ora nglentuk menune saanane bolok iki ndok opor bolok mantap ndok opor tempe goreng iki kok cioman mie iki mie opo iki cioman mini kering tempe ora lali mesti kering tempe bolok iki kikil sapi kikil sing gawean dhewe iki bolok enak mantep wedhuse sing nyampleng sambele sing oke iki sayure isik ning warung andalan bolok iki tukune ning warung andalan murah meriah warung Mbak Sri depan Polsek Cepiring mantep bolok ayo sarapan bolok Bismillahirrahmanirrahim santap bolok santap mantap bolok ini mantap enak bolok enak sih bolok